Senantiasa kita doakan bersama yang melaksanakan tadi, semoga amal ibadah saudara diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Bapak Panitia Penyelenggara Sedekah Laut Desa Gebang Mekar, Kecamatan Gebang, Kabupaten Cirebon yang kami hormati, para undangan penonton yang kami muliakan, pada kesempatan siang yang cukup berbahagia ini, bersama sejati lan setia biyange sandiwara pantura wira mandala, akan kami gulirkan sebuah cerita. Namun terlebih dahulu kami mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila di dalam tutur cerita ada kesalahan kata, baik yang disengaja ataupun tidak kami sengaja. Maklum kami manusia biasa, tempatnya salah luput alfa, noda dan dosa. Petik yang baik, buang yang nista. Akhirnya dari kami atas nama pembawa acara, sesuai dengan kesepakatan sang sutradara dan asisten sutradara, mengingat, menimbang dan memutuskan pagelaran Sandiwara Wira Mandala siang hari ini bakal mempersembahkan sebuah cerita dengan judul kalimatnya Kawitan Goro-goro Pulung Gantung. Kawitan Goro-goro Pulung Gantung.
Dong urip kudu sepikir ning segala lelampahan ning segala tindak laku sing teliti lan hati-hati sing awas tindak laku ning segala wong godhonge pari sing waspada lona-lonan alon-alon dayung sore padang suka tombay seklebang ngate mas ade rapi minangkan singan ning Taiwan dewe minangka singan ditembang serang bapak panitia ibu panitia sesepuh gebang mekara dewek sing mirengakeun godong dibasi ngepange yang dipikire kaya gagangas kaya kakas ning atine kaya kakas ning pikire ning sapasun nitip diri ning sapasun yang sengakeun raga sapasun nitip diri manitip raga kemendung ning awang-awang truk giling kadal sisi tega nundung kuat nyawa kelingan kenang becik kelingan kenang emane kelingan kenang hidup bapak turun minangkan sing ditemangi sareng mama sugeng gede mama kongok sareng bapak panitia ibu panitia nemane wong seduluran ora tega selawas ora tega ning kulane senajan pegot kulun ning gajah ora bakal pegot wong seduluran ora pegot wong sanak wadaling kula no jagate panas kok sing entak-entak ya iya yang barang lagi panas jagate liren dikit ya wae kone mentoke kapan nok pengen lirian baik ya dudu salapat mawa salahe kanjeng ibu masa si ngongkon meng pasar cebaya meneh anu mbah iya salam boke senok kan mangkat kongkon pasar je lagi panas kayang kenen ya gono sing esuk kak konon kak ku ya karuan bae anu nemawa arpan kapan nen kepungpung ning waktu kian kanjeng ibu mungkin lagi duweni biaya ya iya rimonone manok karena wis langka waktu maning iya sedela maning ning Losari khususnya
anak acara adat Ya iya, hajat bumi, hajat bumi yaitu baritan. adat sing belum bisa ditinggalaken. Ya beli kena pun manok ditinggalakenku. Mulane wa Riweno ya kula pengen kanda karo sampeyan rongokaken ya wa. ayo sok ada pas oke. Sebenarnya sahabatnya sing dijaluk kajak langanen Mas Adi rapi minang kene wong ning Taiwan dewek minang kesing ditembangi Mas Adi rapi dewek sing ana ning Taiwan emana sayang asuh lebase emana sayang asuh umurenge masalah baseng sok kadang mah patmaku melas ndelengaken Kanjeng Rama Rimunata Iya iya. kelawan Kanjeng Ibu sing dadi melase Apa kudu nok? ning waktu kian kan sampean perlu dewek mah Ya paham waga. ning Losari Iya. masyarakat lagi ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat sesambate lara kelawan pati Bener nok. nyambung umur sing artine palawija blidadi katikan sawah pada garing Bener. kesawang masyarakat pada putus asa ananging muji syukur alhamdulillah Iya. Kanjeng Rama minangka sesepuh masih bisa tanggung jawab ning segala kekurangan. Bener nok. Ning lebakin. Artinya sekalipun ananing Losari jaring basane sekabeh tanduran langkah sing bener. Ya contoh tanduran palawija Wiciri kekewang janji adat kami kemaminggat namanya wis waktu nih koti bagoing korek kang ora disangka kang ora dinyana-nyana mama turani mama suka sampun lama nomor siji sing nandur semangkat. iya ya wa Mangkaning nandur semangka ginok bisa baurong bau puluhan hektar sing barang anu woe ki bener sing akeh kuno ya wa sing akeh pada bosok pada kampeng gini sing akeh mulane wa kin kilo makune kula karo sampeyan ninggalaken panggonan iya atas perintah Kanjeng Ibu jeh konon kudu masar iya karena sukiki atau emben acara adat sedekah bumi atau ngadakaken baritan doa bareng-bareng iya dilaksanakan bener nok aja sampai adat mau ditinggalaken sing akeh-akeh kita ki bersyukur sekalipun tanaman kabeh palawija mau ora bisa diunduh ora bisa dimet ya kita ke priben sinok tetep kudu bersyukur ya wa iya nok mulane kula karo sampean kinki ya ayu mangkat mengpasar terus ya di sing dikongkoning Kanjeng Ibu bumbuan apa harus dicateti kalau gedung nih basi ngepange kayak kakas ning
pikiran kanya kekas ning atine kanya kekas ning pikiran madingang atine Catetan wis ditulisi kabeh hampir aja ana sing ketinggalan supaya kelingan supaya kelingan bakal beli deleng catetan mantekone je mecine langka bekakak ayam je durung ketuku mangka beli siji loro ora barang anu kempek kertas ki tulisane ki ora barang nganggo mangan bareng karo masyarakat kok wah nun kula karo sampean lirening kene bari mlaku-mlaku sebab ning dina kiyen ki ana rame-rame wapada iya ngrungune wong Gebang Mekar lagi ngadakaken acara adat maning iya bener hajat bumi nadran pesta laut pestane masyarakat Gebang Mekar ku mulane ga Cong pada tabeli ada tekula karo sampean uganing masyarakat Gebang. Yari sejen desa ya sejen maning. Sejen maning ya. Biasane ku mengkono. Tapi sing arane doa bersama mah pasti pada. Pada hari munajat kelawan Kang Maha Kuasa, bersyukur ning segala sesuatune. Bokat bae watas acara kieu wong Gebang ki kabeh makmur. Ketunggo ning rejeki lancar-lancar rezekine along-along ning laut amin nang icip-icip wedang panas dicandak aja digantine sesal bingkis kanggo kabeh bae masyarakat sing ana ning kene kanggo masyarakat Gebang Mekar sing diajat masih khusus spesiale kanggo sing ana ning live streaming kanggo sing duwe wiramandala kanggo Bunda Hajah Neni Dwi Puji Haruka masih khusus maningnya kanggo Dede Puji Dede Haruka kabeh bae kanggo sedulur sing paling eman kanggo Mimi Haji Carini sing duwe nokcinse kanggo ayah Bunda Denoke enang sesal maning kanggo sapa wae duwe sedulur beli sampean kanggo Mama Mimia Citra sing duwe wilayah iya masih khusus maning kanggo panitia penyelenggarane langka wong-wong tan konone kak drum kak Mas Aginapi Adi Rapid sing ana ning Taiwan kanggo Mas Adi Rapid spesial kanggo kabeh bae panitia penyelenggara sing lagi bahagia. Tulung aja diganti ya Gusti. Spesial kanggo Mas Yosef Zidan buat Ajidan yang sehat-sehat sukses terus buat Mas Yosef yang ada di Kalimantan sembuh sayang cukup sampeyan baik siji buat Adi di
Masih khusus spesial sing lagi dihajat ning dinagian kanggo masyarakat di Gebang. Masih khusus kanggo panitia-panitia nih. Kanggo Mas Yosef Azidan sing delaku. Tulus iku ana karena semenjak karo dheweke sun tertarik lanang siji masih khusus maning kanggo Didit Nataja dalan sing ana ning Taiwan. Berarti Mas Aji Apip sayang, Mas Aji Apip sayang, Adi Rapip sing Taiwan. Kanggo selawase ngebukakeun pasangan sing kaya sampean salah siji rezeki sing kula syukuri bisa diungkapkan karo kata-kata karena selama kia sun rasa bahagia. Kanggo Mas Hadi Apip sing ana ning Taiwan, Mas Hadi Apip sing ana ning Taiwan. Kanggo Mas Hadi Apip sing ana ning Taiwan, Mas Hadi Apip, Mas Hadi Apip sayang, Mas Hadi Apip sing ana ning Taiwan yo. Mas Hadi Apip, Mas Hadi Apip, Mas Hadi Apip sing ana ning Taiwan, Mas Hadi Apip, Mas Hadi Apip sing ana ning Taiwan. Nang apa kula kudu percaya yen cinta tulus iku ana karena semenjak karo dheweke sun tertarik lanang siji. Masih khusus spesial kanggo Aziz dan Mas Yosef. Asale kenang jagate lagi panas ngelak. Iya barang manang panas. Wah, jagate panas ngelak luru banyu. Toli langsung mangkat mengpasar gage balik ning omah karena ibune wis nonggoni. Enjane pada buka tak kaya menek. Ah, kayane mah masih wa. Masih ada enjane. Ya saananane belah bokatan kurang ya. Bokatan kurang ya gampang kone suki. Wah, ayo jagate kone sore. Artinya supaya gelis konon. Gelis? Gelis Cakian. apa? Numpak mobil? Ya ora. Numpak helikopter? Beli Terus numpak apa? senoke Apa? ning lepakin ke. War ngomong. Ngomong apa? Kira-kira gelis tekane. Ning
pasar ke. Iya. Ibarat sroke satria laras rok. Lumakune. Lumakune. Pokoknya kokon hilang utam. Hilang. Hampir gelis. Masa bisa hilang apa kawan mah? Ya wis, wa Nun. gagegas gak los dalane mana sampene tonggonan ning kana. Dingin wana ya. Tonggoni sorwitan kelapa. Iya. Siap. Ngatian wis roke. Aduh wadaling basane mader mangkat bang pasar bae tumindak keliru umpama satria laras ora mantak dadi apa wadaling tak lakoni supaya teka gage mang pasare. Semplang lempeane wong ayu pantes rupane do alon-alon atuni waton bageran longon asal kelakon eling makan eling aku ning dunya eling aku ning dunya ajalok nutuki nafsu ajalok mau barapangara ajalok nutuki nafsu mau barapangara alon-alon liwaton bagian alon asal kelakon lah sekarukir gambar waktu welana pisan kayak kaca makanya kaca duh mamai kaca ngopais aja lok lampon kelingan kenang emane sekarukir gambar waktu welana pisan kayak kaca lah senajan lair mongkir nanging batin agar ngakui duh mamadi nanging batin agar ngakui senajan dilali-lali mau ora lali wong becik pasti ketitik wong ala pasti ketara wong bener pasti ketengah sabarilena sabantonya ajalok lalena sarang kulang mamai kacung pais kenji minang kasing ditembangi mamai kacung pais kenji ajalali selawase ajalali seumureng pemuda karang bulu gedangan minangkane sing Korea dewek pemuda karang bulu gedongan Korea ajalok lomong pemuda Korea singane kepakebangan aja lali selawase singane kepakebangan sing Korea demek aja lali seumureng wong kepakebangan minangkane singane Korea